Mergawe maneh, mergawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Apil, kegiatan setiap hari. Dikarenakan bulan puasa, dadi mergawene iku arang-arang. Biasane sing jajan kan arek-arek sekolah, lah saiki wayahe poso, dadi padha poso kuwabe. Lek awan kan gak ono sing jajan. Dadi mergawene yo melu sudo, ora koyo biasane hari-hari biasa. Lek hari-hari biasa kan selalu jajan. Jualan apa wae lek bulan puasa iku rodok sudo ya, Bes. Ora iso koyo hari-hari biasa. Ora kok jualan jajanan ngene iki tok sing rodok sudo. Apa wae dodolan iku mesti ono sudone. Mergo jajane mok lek bengi tok. Kadang bengi lek wis wareg buka wis gak jajan. Jualan jajanan ngene iki lek wis oleh pertengahan iku rodok sudo. Tapi engko lek wis masuk malam selikur puasa entuk 21 hari iku wis mulai bungkusi maneh. Lek wis masuk malam selikur iku wis mulai ngirim dowo karo mulai maleman, mulai malam selikur sampai malam songo. Dadi nek bungkusi iku ora bungkusi sing 1000-an, mungkin sing 2000-an. Mergo digawe jajan nanggone berkate iku. Masih lanjut mergawe iki aku ngepresi olehku gek mau, dan iki aku bungkusi magor putihan, tapi rasane iku gurih, ono asin-asine. Oh gak kok hanyep tok. Satu persatu tak presi kuwabe. Engko lek wis mari ngepresi iki kabeh, lanjut ngekei cape. Lek bungkusi sing 10 ribuan iki ku cape dikeletno nanggone njobone kemasan, ora ditelen nanggone jerone kemasan.